Anut lakuning Kurawa nguni ngelingana patine sira risang abi manyu ong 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 le nimbali kelantur sasana enten apa le enten apa napa Dursasana sapa ngapunten karang kula niki kembar iya jan kembar aku dhewe ra iso mbedake bur sinten Bure Srawa pun sipur ngono ya aja kaget kae aja girang gumuyu nuwun dilek sajak pancen perang gedhe Bratayuda bakal kelakon merga iki mau dutaning agung saka negara Wirata wis prapta ning Prajanegara Ngastina ingkang wigati nanjake kelawan anak Prabu Duryudana. Lah terus pripun? Kaleksanane negara Ngastina dikukuhi dening anak Prabu Duryudana. Jajar genjang trapesium persagi panjang segitiga sama kaki ora tak takon kowe iki njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang nun kowe njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang mendem iyalah bur iki saya tua rasaya mendha rasaya ngandeli lek mung ibadah mah mendem sing tuku arak kula kok sing cangkeman sampeyan niku karo kowe pripun wong tua ora mikir lah engko rolingan kalih kula napa pripun ra ning dudu kok perkara anak Prabu Kresna sing dadi dutaning para Pandhawa ning napa sing arep tak omongke karo kowe sawangen ning alun-alun kae ana wujuding kreta kaya kreta Kyai Jaladara sawangen ning nggon pakusiran kae sapa lungguh petangklingan karo udut glelang-gleleng gembela-gembelo sirahe kaya-kaya negara Ngastina ki tekem kakek moyange napa piye wah la biangsa telek bungkek medhun wis
Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Asem ora. Ora bocah nek murang toto sak geleme dhewe kaya ngono bungke sencake kowe kok wis padha karo mbiyen wae kowe. Rene medun. Parat. Kowe tau ndang ora ndang medun, karepmu piye? Beh. Kakang Burisrawa. Apa? Aku methuke karo kowe. Kowe wiwit mbiyen nganti saiki lak kok padha. Lagak lagianmu seneng ngomben. Ae kok kancang medun. Medun. Rumangsane iki negarane nggone mbahmu dhewe ngono wae. Medun. Ora medun patene nang kene kowe. Yo tak ladeni sak malem. Yo nono yo. Kowe kaya mbiyen. Brengosmu ora tau tok cukur kandele ora jamak-jamak. Aku kok nganti tekan dengkul-dengkul kuwi. Wah, ayo. Brengose ora tau dikethok kok ngono ya melu-melu ora dikethokke karepmu kepiye kowe. Ora sakokean perceka. Aku nang kene nderekke marang Koko Prabu Ndrawati. Ora nak Koko ora arep nantang gelut karo kowe kok. Ngeling aku karo kowe iki jaman biyen iki seduluran. Jaman biyen aku ngeplak sirahmu, kowe gendeng ngeplak sirahmu terus awake dhewe ngombe bareng, rolingan bareng, mendem bareng, mudhar bareng, kewer bareng. Saiki apa kowe ra kangen momen-momen kaya ngono kowe? Aku wis ninggal marang tumindak nista. Alah, gumpal. Aku saiki maneg wong pujo, manembang ngersane Gusti. Tai apa piye? Sak diapurmu iku semuci-suci. Ya diombe. Oh ya. Tukoke ngoyo-oyo. Iki le tuku ning outlet Badranaya kek. Diombe. Diombe, dibuka tutupe. Ah. Tangane nyekel gendul. Nah, cekel cek. Nah. Tuh. Ayo minimal belingan ngene iki, Manson, tequila, vodka. Nyebut merek ya ben. Sopo ngerti dadi brand ambassador. Ayo diombe. Diombe bungke. Kakang Burisrawa ora teges aku nampik kang dadi pewaringanmu, nanging aku wis ora wani. Diombe. Ora tok ombe, kowe tak puloso apa kelakon kowe tak ruta paripeksa. Bungke. Kowe kok mancing mobal babaling kanepsane Burisrawa ya. Sekawit aku kowe karo pas seduluran.
Kowe mung tak kon ngombe kok ora gelem ya. Nek pancen kowe njaluk tak ladeni ya, ora ladeni saisa aku gerut karo aku kene. Yo, hei, awas kowe. Aduh, oi. Oi, biar pecah dadamu kowe kaya ngene iki jaluanmu kowe arek ngomong kowe. Aduh. Tudinge kurang dawa. Pit. Oh, at. Kurang karo mendem ngene iki enak tenan. Wah. Atos kowe ngantemu padha biyen kowe. Oi, wit. Ayo, oi. Ayo. Ayo. Bungke. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu kowe matek aji saya kawijayan. Ngamplong sirahku makpeng, aku ora eling sanali kok aku mbok getak tiba ning kene. Dasare aku ya mendem, Dik. Yo, Bungke. Aku bloko, aku wektu iki ngalah. Aku tak mundur ya aku. Ning ditenono sesuk Titi Wanci perang gedhe Bratayuda kelakon tak bales. Aku males ngudi tuwa lara wirang karo dapurmu, Mas. Ayo, Kresna dikuruyo. Ayo, Kresna dikuruyo. Dikuruyo. Ayo, nata Ndrawati dikepung, kruyo. Ayo digerobot. Ayo, selawe. Setyaki mlayu-mlayu keweden ana apa, Dimas? Nun manggi. Ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Kula aturi midhangetaken lan kula aturi nyawang. Barisaning Marasata Kurawa sak mangke badhe ngepung dhumateng padukan Jingkaka Prabu. Manjingane ing kampung pun Kakang Dimas.
dadi kendhane dadi kendhane keruput Kresna keruput keruput aja kendhane oh rumangsane kecekel nang manungsane aku tak melu ngrubut aku mudar ora kowe modal ora kowe Kresna wis kecekel Kurawa ngene iki ora iso piye-piye mung kare tingil-tingil sikile utak-utik kowe golek sapa Paman Sengkuni ra melu ngrubut kok ratu iki kok tangane ambune kecil ora Jawa. Kuwi tanganku ya nyuk. Aku bal tapi aku la iso jiji. Ayo Kresna dikuruput. Ayo. Dikuruput dikepung ayo. Aja enopa. Ayo, piye iki? Oh! Dikuruput, ayo. Dikuruput. Dikuruput, ayo. Luput. Nalika semanten. Ayo. Nenggih nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang kinarubut dening Sang Parasata Kurawa. Nalika semanten sanga wis bingung telenging manah. Nalika semanten giya nyenggol bedaring Kyai Kisawa. Saknalika dadi yaksa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung gedene ngepaki jagat. Ayo kuruput. Ayo modal ora kowe. Kuruput. Tang celah. Wae ngapa itu? Wah lajan. Kula wong nganti bingung ajeng gujeg sing pundi niki. Dan. Lah kok cikile dadi abuh kaya ngene iki kepiye kaya? Sajae Kresna kena penyakit beri-beri. Wah kena kaki gajah iki kok Kresna lara. Kresna lara. Sikile abuh. Abu. Cah. Kok kula kepoyong. Ngujeket mau ku ya mangcane lah kepoyong napa piye. Wah, ngopo kowe bocah kok bengok-bengok. Kurawa rada gelem minggat. Asep langen putih pamuwae tadi. Bujleng iblis lanat kodot.
Kurawa kadung ngruyuk karo Ratu Ndrawati. Oh, Sengkara iso slamet uripe. Mbasan tak pitung-pitung, tak gagas, tak gelar, tak gulung. Jebul tinemune ingkang marai urek ingkang marai rusak kanan lan tatanan jagat iki ora ana liya kejaba mung negara Ngastina. Oh, lah keparat. Dene bangane mung dadi rebutan. Mung dadi rebutan antarane Pandhawa lan Kurawa negara Ngastina ora untal malah. Oi! Kalau kata ini sudah kebul. Negeri kita bisa upakan di sepaku. Bakal jadi bakal bukti kita putar rupanya tak ondale. Nata Ndrawati lemah ya, lemah. Tadi kacang ini kebiasaan aja. Bocah kaya ora. Ayo. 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 Wah, ceret dengkul kita kira. Pukulan rada ganggu ae. Lagi penak-penak mangan kara. Lah kok dadi sageleme dhewe jeneng kita ku ya. Aja kok negara Ngastina sing jeneng kita untal. Nadyan jagat saiki jeneng kita untal. Mesti sedeng tekan waduk kita. Kersanipun pukulan kados pundi? Rajuta ya nggih. Raja kaya ngono ulun bakal dawuh lan jeneng kita nggih. Waduh. Lepat tumindhaipun ingkang wayah punata Ndrawati kula nyuwun pangapunten Bu kulon. Ya bener neng Bu ya bener ngono ya ngono ning aja ngono. Inggih nyuwun pangapunten. Iya. Wajane dian nganti judhek kayangan dewa do bubar mawut nyumur wikrida kita iki mau. Inggih. Prasta dawuh kados pundi Bu kulon? Ingkang wayah pun Kresna nyadong dawuh. Ngene ya nggih ngene. Jebul tinemune barang para dewa catur iki mau mungkur saka negara Ngastina lah. Jebul jebulane ya tinemune Ratu Ngastina sing aran Prabu Duryudana cukeng adreng kuwi yo nganti gobyos. Bingung kula. Nyumurupi kanan negara Ngastina diuntal karo buta. Nggih. Jebul tinemune dikukuwi dening Ratu Ngastina teges perang gedhe Bratayuda. Mboyasu meneh bakal kelakon nggih. Inyatanipun sampun dados pesthine kodrat mboten saged dipun napakaken malih. Ya. Ya mong anti-anti dawuh ulun bakal dawuh lawan jeneng para jeneng kita Balya ning negara Wirata. Nggih. Nanging sadurunge tumeka ning praja negara Wirata, ulun njaluk kelawan jeneng kita ya nggih. Boyongen Dewi Kunthi Talibrata ingkang samengko mapan ning Kadipaten Panggombakan. Merga mangene yen nganti para Pandhawa ora ketenggon
ora tinungkan dening Dewi Kunti Talibrata sing ora bisa unggul juritaning marang Gedhe Bratayuda mekaten pukulun ya maningkaten prasta Dawaduka ingkang wayah punata Ndrawati nyuwun pamit ya padha jeneng kula uga nyuwun pamit ulun bakal kondur mangkayangane budal dhewe-dhewe kene sewang-sewang mangkahang rasa sumbara mawa lindhu bumi kunjing kumalodha guntara gaeto ana satria bagus tanpa cacat nggo sikik Raden apa kowe ngengaran ya kekasih Raden Janaka ana yaksa durung tepung marang aku kowe sapa balik takon marang kowe lho ya takon marang aku ya iki Nalendra Si Mangleng jejulukku Prabu Kala Srenggi Prabu Kala Srenggi dasar kewarya nyata apa kowe kekasih Raden Janaka Gus yen to kowe nanjiki sartane njaluk priksa kelawan aku dudu kok Raden Janaka kowe Prabu Kala Srenggi ora pinanggya kelawan Raden Janaka nanging pinanggya kelawan atmajane Raden Janaka ya aku Bambang Irawan wala kaya to laruta saking kutha sanggara kula yen tan mutusa sang Sri ngatos-atos Luden kanan kaya ngeten iki sok akeh wong membo-membo aja kuwatir Petruk nggih ati-ati pokoke ati-ati kowe to Bambang Irawan kowe anake Janaka kowe ya dasar kepara nyata Prabu Kala Srenggi ya aku iki Bambang Irawan yo ngerti ya kena ngapa aku methokke karo kowe sayakti aku arep males ngutit lara wirang marang bapakmu ingkang rikala semana wis nyedani wong ato aku Prabu Jata Gimbalan Ibu Jatagini gandeng aku saiki ketemu karo anak Janaka ing pengangka aku arep mateni Janaka gandeng bapakmu ndek utang nyawa karo aku yo saiki anake kudu nyaur utange bapakne yo Duh, Ndara Ayo semanten gini git janggane Sang Bambang Irawan dening Nalendra Yaksa Nalendra Si Mangleng nenggih Sang Prabu Kala Srenggi nalika semanten gini git janggane Sang Bambang Irawan ing cipta Sang Bambang Irawan nalika semanten ngunus curiga den sudahaken wonten jajanira Sang Prabu Kala Srenggi nalika semanten suduk jaja prapteng walikat
Sang Bambang Irawan miwasang Prabu Kala Srenggi nalika semanten pejah sampyuh dadya sungkawa sangya para Panakawan mau. Mati kowe. Cirene serat ibaran jebul Ndara Irawan mau sowan rawuh ning arang Jembel ming arep pamit sedo. Dadi kaya ngene lelakone tole. Ndaramu Irawan gini git janggane karo buta kuwi. Nggih. Kelangan Ndara siji meneh kok. Lemu sedih iki mbok ya sing rada dramatis. Ora iso. Wis ngelih aku terus. Aja do bekenengan. Aja do tawang tangis. Kewandane Ndaramu Irawan diaturke para Pandhawa. Nggih, Pak, kula dherekaken, Pak. Angin amitet miler ngalangut pagoting paninggal kapantok uruting Cakrawala. Penyawanging Sang Dewi Kunthi Talibrata ya Sang Ratu Jimat. Tambuh-tambuh setaning galih anggendong Tyasmi Gena sedhih kinggen kaprawasa ing ruhara ingkang nabet ing batin. Nenggih kagodha ing wewayangan bakal dumadining perang gegempuran antaraning Pandhawa lan Kurawa. Nalika semanten singgeling Tyasmanani gara-gara go nganggegirisi nanging eling-eling putri ing aluhur sawetara anggenya lenggah aning patring kasatraning panggombakan amung manekung lan memuji mring panguwasaning dat kamurwing datan wonten ing den penggalih kejawi namung Atmajanira Sangya Parasata Kurawa
miwah para Pandhawa ingkang den rengkuh datan wonten bidane. Nalika semanten Dintrim Wardaya putri ngaluhur dupinambi pratanira Nalendra Endrawati nenggih dutaning agung Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten dadya kagiat sotaninggali Sang Dewi Kunthi arsa andhang dumateng praptanipun Sang dutaning agung wau. Mirem kembang popong tarate bang tarate bang sari mulat ora rayongan lung malangkung dedep tidem prabawaning ratri sasadara wus manjer kawuryan tan kuciwa kang memanise manggap srinateng dalu siniwaka sangya aglar ning Cakrawala winulat langut Prantine peksa kebegan saking kaing taranggono kaing sumiwi warata tanpa sela prasasat kaya dene kepapak wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan atine Dewi Kunthi tali brata ora pangling ingkang maraptana ing panggombakan anggir Prabu Ndrawati Ratu Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna. Kanjeng Bibi Kunthi inggih sewu-sewu pataturipun ingkang putra ing Ndrawati. Kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula kumawantun mlebet wonten ing kasatriyan ing panggombakan. Ya ora dadi ngapa nggih. Ana wigati apa teka beda kelawan padat naradat saben merepeki kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Teka wektu sak mengko methuki kelawan Dewi Kunthi. Sajak ngemu wigati ana apa Prabu Kresna. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa. Jengandika Bibi Kunthi Talibrata. Ya tak tampa. Ndungkap angka kalih.
Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak nanging pancen estu. Sowan kula wonten ing kasatriyan Panggombakan. Mrebeki kelanung jawanipun Bibi Kunthi Talibrata wonten ing mriki menika. Kula namung nuhoni dhateng kewajiban dawuh ingkang sampun kula tampi Bibi. Dawuhing dewa rikala semantri wangpi kula narada ingkang maring dawuh lan ingkang putra Indrawati kapurih kula kedah boyong mari kedah sak mangke Bibi Kunthi Talibrata kedah kestu kula boyong wonten praja negaring Wirata. Aku arep tok boyong ning praja negara Wirata arep ngopo? Neng kono ora ana wigati apa-apa. Ora ana apa-apa ingkang bisa disawang. Aku banjur arep takon ngopo ning negara Wirata. Mun mangke Iwang Pikul narada dawuh lan ingkang putra Indrawati. Kenging punapa ta kula kedah mboyong dumateng Bibi Kunthi Talibrata wonten praja negaring Wirata awit Jawata lan Kodrat sampun pinesti bilih sak mangke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun badhe kaleksanan Bibi Kunthi. Dadi anak Prabu Ndrawati prapta ning kasatriyan Panggombakan mung arep menehi pawarta. Yen to anak-anakku Kurawa lan Pandhawa bakal dumadi paperangan. Nggih, Kanjeng Bibi mekaten. Jernyatanipun dipun selaki kados punapa malih sampun boten saged. Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang cukeng lan adreng ngukuwi negari Ngastina. Paripaksa pesthi-ning Kodrat. Perang ageng nggih perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mari kedah kelampahan lan mari kedah para Pandhawa napaki perang gedhe menika. Prabu Kresna apa sira kuwi ora duweni rasa kamanungsan. Ning atase sira kuwi dadi pujangganing para Pandhawa, mbok ya nek Pandhawa duweni gegayuhan, mbok ya jeneng para ingkang tansah ngendhake merga ngelingi marang tumindak. Para Pandhawa kuwi mung supayane rukun ning alam jagat raya iki, supaya rukun yen ora ana perkara liyane. Mung rukun karo sedulur, rukun karo kekadangan. Yen to ngasih dumadi peperangan kaya ngene, sapa sing kapitunan yen? Oh, sewu lepat aturipun kang putra Indrawati diagung mangaksami Bibi. Bab perkawis lumadening perang ageng Bratayuda mriku sanes kula ingkang njangka. Sanes kok ingkang putra Indrawati ingkang damel pangreka daya. Supados perang ageng Bratayuda mriku kelampahan, kula ugi mboten kepingin menawi nyumurupi Kurawa kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa nglampahi pabaratan wonten Tegal Kurukasetra, nanging mugi dados ning ngawuningan sedaya menika sampun dados jangkaning jagat mboten saged dipun seleki malih. Pramila samangke monggo wontenipun ingkang putra Indrawati prapta wonten ing Kadipaten Panggombakan menika kula namung badhe kepengin boyong. Jengandika Bibi Kunthi Talibrata sakmangke badhe kula boyong manunggal kempal kaliyan para Pandhawa. Wis dudu wancine kumpul karo anak-anak. Pun Bibi minangka wong tuwa ngrasa kagul rumangsa gelo rasaku, pengangkahku.
Aku ki mung kepengin nyumara pinggon kekadangan padha bisa rukun manunggal dadi siji. Ngelingi lakon nalika aku dadi duta. Ana ing negara Ngastina aku dioman-oman dening Duryudana. Ngeget pingget rasane atine pun bibi yo nggih. Ngungkuli ati ingkang cinocok bojro lungit. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Kowe arep omong apa meneh? Kowe arep ngomong apa meneh? Nuwun sewu Bibi. Para Pandhawa mbetahaken dhumateng Paduka. Yen to anak Prabu Ndarawati kepengin mangerteni, apa to sababe aku ora gelem mbok boyong? Merga aku isih duweni rasa sartane duwe gegembolan rasa kelawan para Pandhawa ingkang ora iso ndak aturke kanthi srana apa wae. Monggo jeneng para Prabu Kresna Ndarawati kowe ingkang tak pasrahi gula wentah marang para Pandhawa tuduhna marang dalan kang becik. Lah kok dadi malah lakone kaya mangkene apa ya bakale nglakon? Pandhawa lan Kurawa ngantarane padha-padha le sedulur bakal padha paten-patenan nggih. Kelawan lakuning kreta Kyai Jaladara ana apa? Koko Prabu Sewelpan aturipun ing ngrayi ngawangga diagung mangeksami. Mesti damel kaget setaning menggalih Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati teka kula nyandhek lan lampahipun kreta Kyai Jaladara. Ya mesti wae gawe kaget. Ana apa? Nuwun sewu. Sinten ingkang manjing wonten pagedunganing kreta? Kula badhe nyuwun mriksa Koko Prabu. Sinten ingkang keduga manjing wonten saklebeting pagedunganing kreta Kyai Jaladara menika kula tak nyuwun mriksa. Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi paring dawuh. Yayi Karna, wonten timbalan. Kena ngapa lah kok teko dadi Yayi Adipati Karna? Duweni tandha pitakon kang kaya mangkono sambung rapete apa kelawan wigati pribadimu? Nuwun mangke. Koko Prabu sampun ngantos goroh lan ingkang rayi ngawangga. Kula menika mangertosi sinten ingkang lenggah wonten ing pagedunganing kreta menika. Kula mangertosi sinten ingkang mapan wonten saklebeting kreta menika. Yayi Adipati Karna ora ana sapa-sapa kejaba mung pun Kakang. Lan ingkang manjing mapan ana ing pakusiran ya mung kadang kowe nggarap Boruci Yayi Raden Haryo Setyaki sampun ngantos goroh. Kula menika satriya utawi kula menika Nalendra ingkang lantip anggrahitanipun. Menawi Kanjeng Koko Prabu Ndarawati goroh
atur dura kelawan ingkang rayipun Basukarna paripaksa sak mangke kula badhe ngruda paripaksa lulungku sik sambung rapete apa Yaya Dewati lah kok teko si Adi bakal ngruda paripaksa kelawan pun Kakang nuwun sewu kula menika namung kepengin asung bekti dumateng tiyang sepuh kula menika namung kepengin asung bekti dumateng ibu kula ingkang maling kula tresnani, ibu kula ingkang maling kula sembah wonten ing jagat raya menika. Ingkang maling kula aosi wonten ing Madyapada menika. Sinaosa kula menika datan tau tate pinanggih kan ibunipun Adipati Karna sak mboten-mbotenipun. Saderengipun marang ageng Bratayuda kelampahan kula saged asung bekti wonten ngersanipun ibu kula pun Ibu Kunthi. Sinaosa sak mangke mbok menawi wekdal ingkang sepisan lan ugi wekdal ingkang pungkasan kula Prabu. Oh. Anakku Cah Bagus Ngawangga Suryatmaja Suryaputra Kanjeng Ibu iya Karna kowe aja neteske loh yo nggih apuranipun Ibu Karna Suryaputra kowe wis kelakon tak rangkul nggih apuranipun Ibu mbok menawa pancen wektu iki wektu ingkang pungkasan kanggoku ketemu lawan kowe Gerat Majaku. Bang Sumirat kaya kabotan getih nalika semanten sumara geter ngunter gluduk ambal-ambalan nenggih gumyara tiyang sing narepati Ngawangga nenggih Sang Narepati Karna Basusena nalika semanten sangsaya tebih lakuning kreta Kyai Jaladara pinandeng tanpa kedhep kaya sesak jroning dada kaya mbledak-mbledak dadane klipat kondur Ngawangga.
Ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat. Kaya ngenteni Sleming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Nggon pone yang ngenteni marang kondure Sang Duta Agung saka para Pandhawa ya kuwi Kaki Prabu Ndarawati. Punta kula wonten maringi dawuh Kanjeng Eyang. apa ya bakal kelakon perang gedhe Bratayuda antarane Pandhawa lan Kurawa. Merga yang duweni rasa pangrasa ingkang ora ngepenaki ati sajak ana perkara ingkang gawe sungkawa. Ketiwasan sinuwun. Anakku Irawan. Anakku, kira anakku. Sawana ning Marjanegara Wirata. Ora kanthi karaharjan malah kanthi kahanan ingkang kaya ngene. Niki ingkang putra Ndara, niki Ndara Irawan. Digigit janggane kalih Prabu Kala Srenggi yaksa sing riyin tiyang sepuhe pun Prabu Jata Gimbal sampeyan sing nyedani. Iya Kakang. Iya Kakang Semar. Irawan sing gedhe pangapurane bapakmu. Lho engko sik. Arjuna putu Kunggir Permadi wonten dawuh Kanjeng Eyang. Irawan kuwi rakat majamu ingkang ora caket kelawan para Pandhawa. Mestine nalika Irawan isih urip sugeng lakoni urip ning Madyapada, mestine jeneng para putu Arjuna tansah sakbiyantu lan ngragati kelawan uripe Irawan. Ya putuku, nanging kena ngopo lagi uripe wae ora mbok ragati, mati mbok tangisi gunane apa? Pripun nika? Malah ditinggal klepat. Kakang Semar pripun sinuwun? Janaka kuwi ndek anak teng tlecek pirang-pirang ora tau diopeni. Mbasa mati ditangisi. Terus niki pripun niki? Jenasahe Ndara Irawan ora tinen sak kadang Panakawan. Wis taken bae. Sedih kaya ngene. Walatara Arijo mawon mangawara orahan tengaraning ajurit gong maguru gong satata kadya butula ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat nganti cumengklungen arasaku ngenteni kondure Kaki Prabu Ndarawati. Ana rasa ingkang
semune cawus gwayane Kaki Prabu Kresna eneng wigati apa piye nggih apa kira-kira perang gedhe Bratayuda bakal kelakon mugi dados ning ngawuningan sewu lepat aturipun keng wayah diagung pangaksami Kanjeng Hyang sakmangke kula sampun sowan wonten para raja negari Ngastina lan kula sampun pikantuk kasil anggen kula sowan wonten para raja negari Ngastina saking Yayi Prabu Jaka Witana. Piye? Apa kira-kira Prabu Duryudana masrahke baline negara Ngastina wekasan perang Bratayuda gagar wigar ora sida dilakoni? Apa malah kosok baleni? Nuwun sewu. Menapa menawi kula matur mboten dados srana sungkawanipun para Pandhawa? Ora, babar pisan ora. Yen to pancen perang gedhe Bratayuda wis pinesti lan kodrating Gusti kudu kelakon, yo banjur piye meneh? Ora bisa diselaki meneh. Kepareng kula badhe matur cariyosipun Bibi Kunthi kula boyong wonten Praja Negari Wirata. Saderengipun kula pinanggih lan boyong lan Bibi Kunthi ingkang mapan wonten ing kadipatening Panggombakan. Mugi dados ning ngawuningan sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana cukeng adreng ngukui negari Ngastina. Wekasan sakmangke pinesti kodrat perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kedah lumadi Kanjeng Hyang. Ya jagat pangestu kara ndrodhok rasane ratu ing Wirata. Moko Prabu menapa mboten saged dipun wurungaken. Kula mboten ngajab para Pandhawa nglampahi perang gedhe Bratayuda. Puntadewa kakang kowe iso meneng ora? Wah. Angger nyentulani rembuge wong gerang. Kowe mesti ngarep dhewe. Ora-orane Pandhawa kalah. Mungsa Kurawa yen to pancen mesti kudrat adil bakal unggul tinimbang nista. Lan sakmangke Bibi Kunthi kedah cumandha wonten Praja Negaring Wirata awit mitra dawuhipun Iwang Pikulun Narada inggih Iwang Pikulun Kaneka putra. Bibi Kunthi Talibrata dados daya dayaning para Pandhawa. Menawi para Pandhawa mboten tinenggan dening Bibi Kunthi Talibrata tangeh lampahipun sakmangke para Pandhawa saged unggul ing ajurit Kanjeng Hyang.